Modar malah. Gong. Ngantel jasmu ya. Ora kok. Kuwi ngopo ya, Gong, kok matane abang. Mendem ya. Oh, ayo mulane. Aku nek ora ngene iki ra wani, Truk. Ngombe apa ya? Spiritus. Wis ana saiki ora ana golek minuman ora ana. Spiritus tak kake Coca-Cola ombe. Dilalani. Waduh. Wis payah kowe. Kok kene, Truk? Iso kene ngono. Wong arep perang kok dadak gedhekke ati ngono kuwi ora entuk kon gedhekke ati. Oh, kapokmu kapan kowe? Ayo. Haji kono. Ngopo kok malah muring-muring dhewe? Asma lasirun mlaku-mlaku. Lasirun iki sapa? Tukang eson. Ora tungguson mlaku-mlaku ndasa asikanan. Kowe sapa-sapa kok? Asma. Senang. Ayo kesel yo. Ada-ada mbeni barang arep perang karo Karto Marwo dadak perno-perno. Ora sampeyan mlak trajangi dhewe le. Oke. Hati-hati ya, Tru. Ana kira-kira wae alah ngomong aku sae. Oh iya. Ana ngene ya. Ora ati harus iso. Ah iya. Wis ora pandang brutu apa? Pandang brutu, pandang bulu. Aduh, mumetan aku, Tru. Ya wis ora usah maju, tak maju. Sone kok nek konangan mah tak keplak yo, Gong. Wong lu rapi kok dienggo. Ulung sawangan aku. Ora dari namane, Tru. Ngono ae dari namane. Ya wis ngono ae ndang duwe ning kene rasa perang. Nandang. Jika aku ditinggal dhewe ya. Awar turu ning pangkone sindan-sindanan. Njur sapenake dhewe ora. Arep ngosek-ngosek ning kono. Iku ngopo to Mas ora mari-mari adus kono. Tak gebyuri ndasku, Tru. Sapa iso? Dursasana. Udu. Ngawur. Sinuwun Mandura ngono. Hah? Sinuwun Mandura. Wah, mati. Gong. Sinuwun Mandura iki Sinuwun Mandura. Hah? Sinuwun Mandura. Asem iku krungu Karto Marma. Wow, selip kupinge ora. Sinuwun Mandura to? Mati awake dhewe. Hah? Mati. Kok iso? Durna saka kono, Sinuwun Mandura saka kene. Kono Cundamanik kene Nenggala. Waduh. Iya, Tru. Ayo sembuh. Pasrah wae. Ngopo iki Gong kowe iki? Nganggo keyboard. Kuwi lagu apa kuwi? Ratapan anak tiru. Sedih ta, Tru? Iki nggo ngiringi awake dhewe modar. Oh. Betapa mujur nasibku. Malang, aku seneng mujur. Malang ya ora kena. Ambene mujur. Lambemu ra Petro, Nun. Saka ndi kowe? Saka Ngastina. Lho, ngopo Ngastina? Diutus Doro Abimanyu. Abimanyu aku ngutus karo kowe. Nggih. Wis seru ya omongane, Tru. Cetha nesu iki. Heeh. Dupandasmu kowe. Anggrono sedhi anane ana. Tulung sawangan. Oh kuwi iki pantai layar. Aku lagi nyiptake bedayane ora iso rampung tak. Tak pentas ki ya, Tru. Iya. Ngopo Ngastina? Ditut Doro Abimanyu. Lah ya Abimanyu putus kowe ning Ngastina apa? Panjenengan boten prisa to? Ora. Ndara Pandhawa niku pun Tigang Candra kisah saking negari Ngamarta. Lho.
Pandhawa sena 3 sasi nang Sangara Ngastina. Amarta. Nggih. Lah kok aku ora krungu kabar? Ah, mboten ngerti wong ya niku lunga meneng-menengan kok. Iki wis ora tintrim ya, Gong. Atimu. Aku opo? Lan atiku dadi siji, aku mentaimu. Mencintaimu, cine aja dirangi. Blok ora. Lah terus nyuwun besok kali Begawan Durna. Lah ya terus ditutur Abimanyu kaya nyuwun Begawan Durna Pandhawa teng pundi ning Begawan Durna mboten saged paring wangsulan. Malah kula dikeroyok Kurawa. Lho. Malah kowe dikeroyok Kurawa. Nggih. Lah terus dadi perang. Ning sepira to banggane para Kurawa, nyatane kula ya iso menang. Lah kok kowe iso menang kok mlayu-mlayu ki opo? Begawan Durna sajake ajeng mentala kali kula sinuwun. Mentala piye? Begawan Durna mentala kali kula dheweke nggawa cundha manik. Kula ajeng dipateni kalih Begawan Durna. Wah, panus manik cacaran kertene bawana. Begawan Durna arep mentala mateni karo Petra kandhang bolong ora lumrah manusa iki. Oh setan kowe. Gong kowe iki apa to? Ora nyeneni kowe to? Ora. Wah, tak kira nyeneni kowe. Tiwas tak getak. Wonten dawuh nggih. Menika kanthi dene sowanipun Panakawan Petruk. Ingkang sowan wonten negari Ngastina. Lah iki kok malah ngane-anehi. Kakang Durna. Pripun Dewate? Petruk kaliyan Bagong sowan wonten negari Ngastina. Oh, dasare wong ora duwe. Dasare wong sekeng, wong mlarat. Saura-urane nuwun sewu nggih, Petruk sowan menika mboten badhe geseh, tertentu namung nyuwun paring-paring. Lajeng kaparingana, Petruk, kowe butuh apa? Mangke menawi Petruk lajeng matur tumrap kaparingana. Dana Prabaya butuhmu pira? Yen kowe butuh sumbangan, sumbanganmu kowe njaluk apa? Terus diwenehi, terus kon lunga. Mboten pantes menawi ngatasipun menika Datulaya papanipun para her-her, papanipun para luhur, papanipun para pinulya kok ming dienggo drajikan kere-kere kados ngaten menika. Piye, Gong? Santai. Ora usah kesusu. Apa awake dhewe iki wis wangun dadi wong ngemis lho. Ketoke wangun. Dengkulmu ya ora. Lah iki sowan kok tiba-tiba Begawan Durna kok ngendikane kaya ngono. Durna iki suarane atos, Tru. Ora usah tok gagas, wis santai wae. Wis gak matur apa perlune. Petru, wonten dawuh sinuwun. Pandhararja sak praptamu. Tansah pinanganing kawidadan ring sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Ndak tampa pangestu Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Petra padha slamet sak praptamu. Regana pati senggone wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Petra. Tak tampa pangestu Tampanana. Panakawan Bagong Pandhararja sak praptamu. Berkahipun sinuwun Prabu Duryudana wilujeng sowan kula. Bekti kula kunjuk sinuwun. Iya, Bagong tak tampa pangestu Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Bagong padha slamet sak praptamu. Pangestripun Rekyana Patih Sengkuni wilujeng bekti kula kunjuk Rekyana Patih. Iya Bagong tak tampa pangestu Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Oh, Petra kantong bolong padha slamet sak praptamu. Slamet ora peduli apa kowe. Lho, kok wangsulamu kaya ngono? Apa kowe ora nyawang nek Begawan Durna kuwi suwijining brahmananing Narendra? Aku kuwi piyayi, kowe dibagekke kok. Ucapmu sapenake dhewe. Napa pun pantes nek wong kaya kula niku sowan ratu kok minganane ming ngemis.
Kula tak takon karo sampean. Apa Petruk iku ndang nang sowan piyai luhur, apa kondang Petruk ki nek sowan wong duwe mung arep jejaluk. Apa kondange kaya ngono? Mestine kaya ngono kuwi. Wong ora duwe ki nek sowan karo wong duwe mesti mung arep jejaluk. Ning Petruk ora kaya ngono kuwi. Alah, ora usah dadak silak karo atimu. Nek pancen arep jaluk-jaluk kok. Nuwun sewu, Mbah. Sampeyan iku senengane ngendhak karo gunaning jalma, senengane sampeyan iku ngidak karo sak pepadane. Kula ora seneng nek carane kaya ngono kuwi. Mula nek sampeyan mbageke kula nuwun sewu nek kula ora wangsulan mergo sowan kula Petruk niku apik-apik kok teng mriki mung suarane elek dadi atine Petruk mangkel karo sampeyan. Lho, nek mangkel arep ngapa kowe? Kowe nek mangkel arep ngapa? Ya ana pendhita aplotroke kathoke tenan lho. Truk, sing sabar. Aku ora ngomong to, biasane sing ora sabar iki aku ning aku saiki sabar. Oh, kok iso sabar? Mangan ayam goreng. Oh ayo. Aku saiki iso sabar. Ditampa pangestunipun Pembantuna wilujeng bekti kula kunjuk. Tak napa? Pangestunipun Tamarana. Nggih. Rada mangkel sajae. Bagong Ora Arja. Pangestunipun Begawan Durna Sang Maha Pandhita wilujeng bekti kula kunjuk Penemban. Oh iya tak tampa. Pangestunipun Tamarana. Lah kaya ngene iki lho. Wong ora tau segetan aten, ora tau neson. Selagine kowe iki luwih tuwa tinimbang Bagong kok kowe iki gampang murup atimu. Bagong iki malah saiki sabar. Bagong iki malah saiki atine ketok nek gedhe. Ditimbali kaya ngono ya wangsulane apik. Terus, ora nesu, ora. Wis tak sabarke kok, Gong. Pangestunipun Penemban Durna wilujeng bekti kula kunjuk Penemban. Ah iya tak tampa. Pangestunipun Tamarana ya Bagong. Nggih. Mergi nek nganti kula wani karo sampeyan. Sampeyan niku arepa pendhita balane kewan-kewan. Hus. Kok balane kewan-kewan? Nyatane sampeyan ngepek kewan, ora ngepek menungsa. Loh, iki ketoke alus ning saya atos iki. Oh, ketoke kepenak suarane ning saya ora kepenak. Bagong aja ngrembu perkara kaya ngono. Sing apik ya Bagong, sing sabar, sing ikhlas. Nggih. Punukan Petruk, wonten dawuh sinuwun. Sawise satata. Nggih. Ana wigati apa? Mula kangge matur marang panjenengan ingsun. Sepisan ngaturaken sembah pangabekti, ndungkap angka kalih. Sowan kula menika dipun utus pepunden kula inggih menika Ndara Abimanyu. Abimanyu anakku, nggih. Ya kene Abimanyu utusan nglawan sira Ponokan Petruk. Mugi andadosna ing kawuningan Ndara Abimanyu menika pendak dinten muwun. Krana kacariyos sampun wonten 3 jandra ingkang kelengganing dinten sak mangke menika pepunden kula Pandhawa 5 cacahe menika nilar negari Ngamarta mbotenipun mangertosi wonten pundi papan lenggahipun. Lah niki andadosaken sungkawaning kalih para putra klebet Ndara Abimanyu. Monggo mbotenipun mangertosi wonten pundi lenggahipun para Pandhawa. Ora ana baban ingkang menga, andha ingkang sumendhe, banon kang tinumpuk mboten wonten. Malah sampun mboten kirang-kirang Ndara Abimanyu menika nyuwun priksa yanging sabdawarga ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambah utawa madosi wonten pundi lenggahipun para Pandhawa nanging gagar wigar tenantuk karya. Tumuli nalika semanten petang-petangan kali kula diitung-itung sapa pendhita sing kula disuwuni prisa. Lah kok magragap Ndara Abimanyu paring dawuh Petruk kowe sowan ning Sukalima. Gandeng Kanjeng Rama Kanjeng Wanjadipati kuwi duwe guru sing banget dibekteni. Mula nyuwun prisa karo Eyang Penemban Durna Pandhawa nilar praja kuwi lenggahe nek ngendi nek pancen iso nuduhake matur nuwun nek ora wis mangsa Baranga Petruk klepat kula nilar Tanjung Anom nganti kalih Bagong sowan teng negara Ngastina. Dados wigatosipun kula menika mboten gadhahi wigatos kaliyan Sinuwun Prabu Duryudana nanging nuwun sewu kula sowan mriki menika betah Begawan Durna. Mergi kala wau kula jujuk wonten ing Sukalima menika suwung. Mboten wonten tiyang babar blas, lawange gembokan. Dumunten wonten cantrik sing matur kalih kula nek Begawan Durna sowan teng Ngastina. Wes kula jujuk sowan mriki. Nuwun pangapunten nggih sinuwun. Sowan kula wonten sanipun Prabu Duryudana menika mboten betah kaliyan panjenengan
ning kula badhe nyuwun ngampil Begawan Durna mboten ketang namung sekedhap kemawon. Badhe kula suwuni prisa wonten pundi lenggahipun para Pandhawa dinten sak mangke menika. Nek Begawan Durna saged ngaturaken kula akoni nek pendhita pancen kondang monyor-monyor pendhita kalugengrat wasis wasine ngesi. Ning nek Begawan Durna ora iso ngaturaken wonten pundi lenggahipun para Pandhawa pun sarembug kalih Bagong wiwit dinten menika Durna kudu minggat saka Ngastina. Pun wonten mawon matur kula menawi wonten lepatipun nyuwun pangapunten 1000 lepat nyuwun pangaksama. Oh Durna wonten dawuh nggih. Petruk matur kados mekaten. Bapak Durna sampun tanggap kula semanggaken kula caosipun Bawasesa. Petruk pripun, Mbah? Kowe butuh karo aku to para kawan? Nggih. Bakal takon apa? Mbok penak jagongan niku adu arep ora kok ungkur-ungkuran ndak ora kepenak li dirasake. Oh iya aku tak maju. Nuwun sewu kemarin kula majeng nggih. Kula semanggaken Bawa Durna. Durna ina panalingane rala majaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan. Aneng merang Bratayuda. Petruk, pripun, Mbah? Kowe butuh takon karo aku? Nggih. Takon apa? Kacarios Pandhawa menika sampun 3 candra nilar negari Ngamarta. Dadosaken susah penggalipun Ndara Abimanyu, kula nyuwun dawuh. Menawi penemban Durna menika pandhita ingkang pinter saestu lan nerta sadurunge winarah kula ajeng nyuwun priksa. Pandhawa menika lenggahi teng pundi saniki tasih sugeng napa sampun boten wonten Bapa penemban Durna utawa Yang penemban Durna kula aturi paring dawuh simbah pendhita kula aturi paring dawuh Pandhawa saniki teng pundi nek pun kecetha keterangane ajeng kula jujuk papan lenggahi para Pandhawa ajeng kula jak bali teng negara Ngamarta kula kanthi kondur wonten negari Ngamarta kandhang plekundung swalu gembol semarante hawala Petruk pripun wis pirang-pirang dina iki tak arep-arep kok ora ana wong takon tentang Pandhawa. Lah kok dadi kowe tekono ing kene? Kowe takon Pandhawa lungane menyang endi? Kepasang Yogya katujuh ing nginu. Aku nek kowe takon karo Begawan Durna, kuwi wis pas, kuwi wis mathok, kuwi wis dadi niatku bakal nuduhake menyang endi dununge para Pandhawa. Alhamdulillah, Gong. Begawan Durna ngerti. Pandhawa lenggahane endi? Wis gak ditakoni ae gak dijuk. Pandhawa gejak kondur terus. Nek kira-kira Begawan Durna ngapusi, ora usah melu-melu pacule sirahe engko. Konjuruk tegel pacule semen. Lah piye nek pendhita apus-apus arep ngopo? Urip ya mung ngapusi kono kene. Allah modar malah wis ora kokean ngomongan. Sabar ya Bagong, sabar. Pacule urung ana. Ha mengko aku nggawa. Aku dadi sak kepenakmu kowe. Teng pundi? Petruk. Nun. Kok sik aku tak takon karo kowe. Dasarmu apa nek aku ora ngerti kok kowe arep nundung karo Begawan Durna? Durna kon minggat saka negara Ngastina kuwi dasarmu apa? Kowe iki mung gedibal. Kowe iki mung ponokawan kok nglungake Brahmana kaya aku. Dhuwur derajatku nang negara Ngastina. Dhuwur derajate sampeyan nang negara Ngastina ning sampeyan ora duwe hak kewajiban tumrap negara Ngastina. Lho, kok iso kaya kandha kaya mangkono? Lah nggih. Dasarmu apa? Dasar kula melu duweni negara Ngastina. Sina Prabu Duryudana menika mung ratu wakil. Niku ora duwe hak tumrap negara Ngastina. Sing duwe hak tumrap negara Ngastina menika para Pandhawa. Monggo Pandhawa niku momongan kula. Tur upama ditelusur babakan sejarah. Petruk niku ngewangi udak-udak. Petruk niku ngewangi gotong semen mikul wedi jaman bangun negara Ngastina. Mula nek kula niku nundung sapa wae teng saking negara Ngastina sing ora duwe hak tumrap kewajiban negara Ngastina kula sah ento. Ngoten. Kaya sampeyan niku nek Ngastina dilenggahi pendhita sing ora ana nyatane sing putih ming serban karo ketune ning atine kuning jerone ndok bosok kula ora trima. Lho wong sampeyan minggat sing mriki. Ha to, Gong? Cocok. Ora minggat yo gajuli ya, Tru. Sabar, Gong. Aku sabar kok, Tru. Ya. Ora sak gampang nesu ora. Maton to dasar kula.
Dadi arep sapriki niku sing dadi lenggah dampar Prabu Duryudana ning Petruk duwe wenang tumraping negara Ngastina. Kula sing bangun Datulaya, kula sing ngewangi udak-udak, kula sing wangi gotong-bata, kula sing ngewangi makani para pekerja-pekerjane kula niku ya duwe andil tumraping negara Ngastina. Dadi aja dimengke. Sing duweni Ngastina niku mung para-para pengarep-pengarep boten. Pengarep niku duwe pikiran ning sik temandang ora ana apa arep dicor nganggo pikiran. Pikir, Mbah. Dan semanten ugi sing mikir ora ana nek ana sing tukang nyambut gawe ya ora mlaku. Mula loro-loro niki dadi siji. Aja diya diniya nek ora ana aku, ora bakal dadi kaya ngene. Sakniki tembung kaya ngono disingkirke. Niku tembung sing mikolehake awake dhewe, tembung sing gumendhung mergo awake dhewe. Aja ana aku. Niku pun mboten jalan, sakmenika pun mboten jalan. Sakmeniki menungso niku kedunungan pikiran, kedunungan ati, kedunungan rasa. Nek gelem gumregah ngumrembihake tangan jangkake suku pikire gelem diolah niku napa-napa bakal kelakon mung kari gelem apa ora tembunge keset apa ora nek keset ya dadi wong rekoso nek ora mesti entuk dalan rezeki niku tumrap kula ngoten diare Petro isa dadi moden ya Tru nek mejang gleling ya Petro ki tur kenyataan kuwi ora mung omongan tok. Dadi nek sampeyan ora iso ngandhake ndara-ndara kula Pandhawa, tenan, kula ora mung ngomong goro. Kula ken lunga sing mriki. Kula ken ngangkati sandangan sampeyan lemari-lemari kula ken ngangkati tumpake gerobak terus minggat nduh teng pundi sampeyan papan pernae. Nek aku lunga mesti digoleki para Pandhawa, kula sing matur. Nek Durna wis lunga, kowe mesti didukani karo para Pandhawa. Nuwun sewu, Pandhawa ki arep juragan kula, kali kula wedi. Kali kula mitung. Mergo apa? Pandhawa ki niteni karo kabecikane wong liya. Ngoten. Pandhawa ki niteni karo dharma bektine batur-batur kaya kula niki. Pandhawa niku ora tau lali karo dharma bektine kaya kula. Mula arep kula niku ora sowan mbok suwene 7 taun. Nek kula tiba-tiba sowan ten negara Ngamarta, dirangkul karo para Pandhawa. Petruk tanpa kowe aku ora iso kaya ngene. Petruk tanpa kowe Pandhawa ora kaya ngene kahanane. Niku lho, apik-apike bebudene para Pandhawa. Mongko wong kaya ngoten niku angel, golek-golekane angel. Ngoten. Dadi kula suwun sampeyan niku nek umpama dadi piyayi ya ngelinga karo labuhane para kawula-kawula, ngelinga karo labuhane karo wong-wong cilik. Nggih, aja sak kepenake dhewe. Ngoten. Petro, nun. Barang kowe kandha kaya mengkono aku pengen jujur karo kowe. Jujur napa? Blaku tang terus terang aku ora ngerti Pandhawa nendi. Lah kok wau muni ngerti? Aku mau kepengin nutup-nutupi. Neng barang kowe ngandhake kaya ngono kok terus luwih becik aku jujur karo kowe ning nuwun sewu nek kowe ngelungake aku ora gelem. Lah nek ngoten kula peksa. Lah nek kowe maksa karo aku tegese kowe kejak sulaya karo Bagawan Durna. Kula sulaya karo sapa-sapa ora wedi waton kula menika bener. Ngoten. Nek pancen sampeyan kejak sulaya karo Petruk sampeyan ora gelem lunga saka negara Ngastina mergo iso ngandikake Pandhawa lungane nendi? Lah nuwun sewu teng pundi papane wong neter Katidayan. Lho wani lanang karo Bagawan Durna sing kula wedeni apa mau metu jaba Petruk kowe metu jaba dhisik sampurna ning masyarakat aku meneh keterangan karo kowe janji goro ditenono ana pendhita tak ileng-ileng Man Sengguni pripun kabare enten pawartos napa ngawis sangganing para sata Kurawa manwerti Paman Sengkunar metu nglatar numpak dukar kula Dursasana nungsung kabar lho Man Sengkuni numpak mitmini kula Dursasana nungsung pawarti werta Man Sengkuna numpak kereta kula Dursasana nungsung pawarta Man Sengkuna sedase atos kula nungsung pawarta lho Paman Adyan putra pun Kartomarma Cemadung dawuh. Paman putra pun Swatama Cemadung dawuh. Lah bat. Bapak Dalya Ceguri Raden ke putra pun Dilmagati Cemadung dawuh, Bat. Kepripun kabari? Wonten pawastos napa kula Cemadung dawuh, Bat? Kula pun citraksi nyanyadong dawuh, Man. Pripun kabare wonten Papa Pari damel menapa, Man? Kula nganglungaken jangga nilingaken karo mama papa Mas Tuti dawuh timbalanipun Paman Harya Sengkuni Dursasana lho
Kartomarma, Asatama, Surtayu, Citraksa, Citraksi, Durmagati, Durgempa, Dursasena. Kabeh wae para sata Kurawa. Iki ngene ya, Le. Rembugan jroning pasewakan ora ana kejaba mung kepengin gawe srana patine para Pandhawa. Nanging durung rampung gone padha rembugan babak angalyani jujul anusuli. Sowane Petra kantong bolong ngandhakake ento Pandhawa ninggal Praja Ngamarta. Monggo wis sawetara wektu Udakara wis sak telung candra. Rekake takon ngalan Penemban Durna nanging malah dawi gegeran. Mula kang sangka kuwi Dursasana. Kabeh Kurawa diketapake budal lumarap golek menyang didununge Petruk lan Bagong. Ketemu bondo tangane kerincung sikile leboke pakun jaran gedhe-gedhene dipateni ya kulub Dursasana. Walah, nggih, Man. Mboten ken kandrung-sulun ayo nderek udu. Napa sing didhawuhke pawon lamun sendika ngestakaken dawuh mangkata dina iki. Lho nggih, ngestakaken dawuh. Tinudoti lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya Runangkono magawe kelari rawang Petro Ndara Surtayu ya enten apa Gus sing kula entosi Dede Kurawa sing kula tenteni sanes para sata Kurawa ning Begawan Durna sing kula suwune prisa teng pundi lenggahing pundhen kula Pandhawa ingkang sampun sawetawis wekdal nilar Praja Ngamarta Petro nun Blokasuta wae Begawan Durna bapa Penemban Durna ora prisa menyang lenggahing para Pandhawa. Mulyan kowe takon karo Bapa Penemban Durna, aku sing bakal meneh mangsulan karo kowe. Lanjenenganipun sinuwun utawa Penemban Durna pun tetela wis cetha nek ora ngerti, ya pancen ora prisa. Lah nek wonten gampang mawon nek pancen ora ngerti ya Penemban Durna lunga saka negara Ngastina. Lah terus sampean
rawuh mriki wigatosipun aku didhawuhi dening Paman Sengkuni kinen nyekel karo kowe. Nyekel napane? Lho, awakmu kersane tak bondo tak krincung sikil tak lebokke pakunjaran. Gedhe-gedhe kok tak pateni Petruk. Kagat risang kapirang uri nangkul kinempet kempit dosang reknaning bawana welasa ora ngerti sangkan marane lha kok malah Petruk tekan negara Ngastina kok kaya arep dikrenah patine. Mula rasa dadak kowe bangga, rasa dadak kowe selak. Ulungna tanganmu, tak bondo, tak krincung sikil bagi pakunjaran. Mas, nek pancen sampeyan arep mateni karo Petruk monggo. Ning carane sapi mang jagal sik. Nek wis kula ambruk ora duwe daya, mang pateni kula manut. Wani harus Surtayu. Sing tak wedeni awam. Kowe biyen tekan saniki kula mboten wedi karo sampeyan. Pecah diadamu sirna Margolayu. Mang maju mriki jajal-jajalan karo Petruk. Minggir kok. Ya.
jajalan Petruk ngobrak-abrik para Sata Kurawa. Iki malah sing ketok Bagong. Iki Petruk ngejak aku, Mas. Nek aku ora tumandang karya, nek aku ora nyambut gawe dikira aku ora ngewahi karo Petruk. Lho, wani karo Kartomarma. Aja kok ming Kartomarma. Karto ndelosor aku, Mas. Wih, iki merganing patimu sirna dening aku. Ayo, panggau tak ayoni. Kene marganing patimu. Singalena Prabing Lalis lakon dadi penjangkamu. Iki merganing Iki lare wiwit sok kapan? Kok ming ngono-ngono wae. mati dening aku. Go gaceng sirahmu wae mau karo Marmo. Apa lho pencak silat mati we ya kok wani karo juragan ayo padake bal rene Gong. Ngantel jasmu ya. Ora kok. Kuwi ngopo Gong kok matane abang. Mendem ya. Oh, ayo mulane. Aku nek ora ngene iki ra wani ya, Tru. Ngombe apa ya? Spiritus. Wis saiki ora ana golek minuman ora ana. Spiritus tak kake Coca-Cola ombe. Dilalani. Waduh, payah kowe. Kok kene, Tru? Wis kok leren ngono. Wong arep perang kok dadak gedhekke ati ngono kuwi ora entuk kon gedhekke ati. Oh, kapokmu kapan kowe? Ayo. Haji kono. Ngopo kok malah muring-muring dhewe? Asma lasirun mlaku-mlaku. Lasirun iki sapa? Tukang eson. Ora tungguson mlaku-mlaku ndasa asikanan. Kowe sapa-sapa kok? Asma. Tenan. Tenan. Ayo kesel yo. Dadak ombeni barang pengar perang Kartomarma dadak perno-perno. Ora sampeyan lak trajangi dhewe le. Oke. Menjadi ya, Tru. Ana kira-kira wae alah ngomong aku sae. Oh iya. Ana sing ngene ya.
Ngerti harus sapa. Ah iya. Ora pandang brutu. Apa? Pandang brutu. Pandang bulu. Pandang bulu. Aduh, mumetenan aku. Ya wis ora usah maju, tak maju. Sone aku nek konangan mah tak keplak yo kok. Wong lurape kok dienggo. Ulung sawangan. Sawangan aku. Ora dari nak bae to. Ngono ae dari nak bae. Ya wis ngono dangdut wae ning kene rasa perang. Nandang. Ya. Ajiker aku ditinggal dhewe. Awar turu ning pangkone sindan-sindan. Ndur sapenake dhewe ora. Arep ngosek-ngosek nang kono. Ben awak pengen. Ya ya. Lah trajange dhewe le. Hati-hati ya, Tru. Ya. Jah kula man. Petruk seprika-sepriki mboten sesuda kekuatane. Ning malah saya mempenge mboten kanten-kanten kula sumanggaken. Kowe iki pangeran pati kok kalah karo Panakawan. Nyatane kawon dipun menapa-menapa kawon yo kalah ora sedak kowe omong. Wah, edian. Bagong perang kali kula. Bagonge mungsuh Kartomarma nggih. Tandange ngawur. Wah, wis sajake kaya wong pinter pencak ngene. Wah, wis rusuk kula mboten wantun musuh Bagong kula semanggaken. Jengklit barang sapenake dhewe. Lah sapa sing urung maju iki sing arep maju? Swatama wonten dawuh. Maju le, nggih nistaken dawuh Petruk. Mboten manut lan kula ajar. Wis sakarepmu pateni ya kena iki. Arep menang karo Kartomarma menang karo Raden Surtayu musuh Swatama entuk musuh kowe ayo walesan Petruk kowe diantemi kok meneng wae mlirik matamu kowe menungso apa kowe panjenengan apa lah kok dadi kowe meneng wae ayo gage ayo walesan kowe ngece arep kowe ngino arep dume tak antem ora apa-apa matamu mlirik kok anggemu aku anak pendhita kowe mung anak batur diantung kok ora apa-apa malah mecicil mripate anggemu apa ayo kowe malah suaraku tuprok rasa melu-melu aku gumae terus sok melu-melu togong lare. Tuprok. Kowe diantung kok malah hahi-heh. Kowe malso kowe. Malso. Tuprok. Kowe anggap apa kowe? Ora sembrono ngono. Aku ki anak pendhita
Lah kok dadi koyo diantem kok ingahi he. Tubrok das mantes. Kok iki diantem malah ingahi he. Eso, kowe ngece. Lho. Iki ngapa iki? Prajurit maju, ora katon tatu kok mundur nangis. Man, Ngapa? ati kula sakit, Man. Kok lara kenapa? Manah kula sakit. Petruk kula jotosi. Lah iya, aku ya weruh. Nggih, Man. Petruk kula antemi sak manut karo karep kula sak mempeng-mempeng kula. Heeh. Kula ken males ora gelem males ning matane mejejel. Bareng gelem males niku mboten ngantem. Piye? Ngenten iki, Man. Terus cangkeme ngenten iki. Terus sikile tuprok. Wonten niku, Man. Niku bola-bali niku suwe-suwe tak rasake ati kula saya lara. Saya lara terus kula nangis. Adik anakku ngger satama. Pulo-pulo bejamu dadi 20. Mula ya Petruk ki ngerti sejarahmu. Dikon bales ora bales ning malah ngono kuwi. Niku artine napa, Pak? Teng ati kula kok lara banget. Kuwi tegese Petruk ki ngece karo kowe. Lho, ngece bab napa? Ngece nek kowe kuwi anak jaran. Paman ampun clumetan. Kula niki anak pendhita, ibu kula widodari. Widodari ning keleke papat. Kok keleke papat? Sikile papat. Mbokmu kuwi jaran. Man. Ngono patih tak jotosi tenan. Ibu kula niku widodari. Widodari ning biyen jaran. Jaman di ngono bapakmu kuwi wujude jaran. Napa nggih? Beda mongi ya. Mula kowe sikilmu duwe tlacak kaya ngono, rambutmu kaya suri merga kowe patutan karo jaran. Aja kuwatir iki dilongkas ana Bupati Kap. Kowe melu ora? Bupati Kap napa? Lho balapan jaran. Kowe ra ya iso mlayu to engko Paman Ulung tak ajar tenan. Lara atiku. Monggo Kanjeng Rama niku crita kali kula nek bojone niku garwane niku ibu kula niku widodari. Widodari ning doyan suket ateges jaran. Ejian. Biyen ning lakoni pripun nggih, Man? Lah ya mbok. Aku ya ora ngerti kaya. Wong bapakmu ki nglijike jamak-jamak. Napa riyen niku dereng ngenten wong Ya nah. Ning bapakmu ki mbok menawa pas bingung. usah-usah ning lakon. Lara atiku. Dene ning pertapan kondange pendhita garwane widodari. Jebul ping tukang narik andong. Ayo kuwi. Bahas apa iki? Bahas apa? Mboten bahas napa-napa mung genahke kok. Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Lah nggih wong tuwa semene bocah ning entek-entekke kempongan. Ngerti sotoma niku bocah ora ngerti ora dunung omang dunung-dunungke. Ngerti sotoma niku ora weruh karo kanan senyatane kok mang weruh-weruhke. Sampeyan seneng nek kula kepirangan? Ha. Sampeyan bunga nek kula isin. Iya. Oh, endah-endane patih sengkuni. Ngerti kancane wirang malah dipirang-pirangke, malah digejek-gejekke. Petro kantong balang. Kowe aja ngino araku. Aja ngecek karo sotoma. Ayo.
Begawan Durna tandingan legane atiku. Wah, kowe iso menang karo Begawan Durna. Bumi langit tangkep Petra Kandang Bolong. Kuprok, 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 kuprok. Kono guyu kono. Bahagia. Hah? Sukacita kowe. Nek ana wong kepirangan kok senenge ora sama-sama penyakit ora. Ayo Petro. Adu ato sing balung mleting kulit. Yen perlu kowe nggawa pusaka. Pusaka apa? Aku ora bakal wedi. Ayo kono kan masuk lekane atiku. Tubrok, tubrok, tubrok. Tubrok, tubrok, tubrok. Cobrok. Cobrok. Isih mentem. Tolong rungokno. Wong mumet sirahe kok ya dadak melu ngecil. Oh, pancen penyakit kabeh. Petro ya penyakit, Bagong ya penyakit, gugu karepe dhewe. Iya. Cobrok. Cobrok. Yuk. Halo. Ditirokke nek jarane jengking. Jengking dasmu kuwi. Penyakit ora. Oh, senengane kok ngece arek. Ayo Petro. Kowe ngejak apa? Kuat nadai Kiai Cunda maneh. Oh, nglakon meguru karo kowe. 20 tahun keparat. Tubrok, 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 tubrok. Dobrak, dobrak. Toprak, toprak, toprak. Siamene malah ngejak setar balapan jaran. Aku ki gumun karo Petro ki biyen sik ngabari sapa ya. Kok iso ngerti, ponokawan mongko ora ngerti jaman nom-nomane Kakang Brembandurna. Iya. Oh, pancen Perat. Ngece karo aku sengkuni Perat. Kose to. Sampeyan niku ece-eceran ya ece-eceran aja nyandak sak dhuwuring tenggak. Perat ya men. Wong sampeyan yo eleke kok dadak pendhita kok irunge kok manuk bedet. Ya men, ini ora Perat cangkeme. Ini ora bedet irunge. Ini ora Perat cangkeme. Bedet Perat. Bedet Perat. Bedet. Bagong tak linggis dase tenan kok. Nanti perkara kamu ni bedet-bedet jempule atas ora. Lho, Bagong ngerti nek sampean niku pendhita kaya manuk bedet. Ya bener sampean Perat. Bedet Perat, bedet Perat. Tetrat. Tetrat. Arat. Durung muni kok wis diwangsuli ora. Sampeyan cepet-cepetan ora. Perat. Oh, cah adil kae. Nek mrene ngeje sampean, nek merono meje kula. Meneng mawon. Nggih, nggih. Diem. Nggih. Anggere sing ngece tendiangi sampean. Mboten, Mbak. Petro. Ayo. Mrene yo. Tandang ana bedet. Aduh. Syukur. Ayo kowe ketuntu ora. Ora gelem mundur ning padukan kabedetan. Piye ya iki? Sik tak raup sik Depate. Nggih. Dak ketuntut terus ora. Nek sampean mboten raup, kula percaya malah mangke sampean ming munamuni bedet terus. Mergo sampean niku gampang eling-eling kata-kata sing pun mangucapke. Mergi nek mboten sampean mikir mboten dadosaken Perat ing Menggar. Iki iso bebayani mergo nek sampean maju rambeto Kiai Perat. Aku gak iya ta iki. Ora raup. Sik ta, lagi kula nggih raup. Kula yo klera-kleru e. Ame raupe kok gentan sampeyan iku ngerti ora nek raup niki banyune bedet banget. Lah. Sampeyan madiri kok mengke ndak ketularan oleh kula Perat. Aduh. Gugu karepe dhek panas wae jajaran. Petro ketiban Kiai Cunda maneh ora jeblok bertemu jembut.
ngamuk tenan. Nggawa cundha manik. Muruk mubiar kaya ngono kae. Gong, le, mlayu le, mulih ayo. Mati tenan ade. Petruk. Nggih. Oh diar. Rono ketemu Durna, rene ketemu Sinuwun Mandura. Petruk kantong bola. Gawe geger negara Ngastra, menungsa wae kan. Glandang ning kono. Kelungkung. Iku ngopo to Mas Durna ora mari-mari adus kono. Kita gebyuri ndas Putra. Sapa iso? Dursasana. Udu. Ngawur ora. Sinuwun Mandura ngono. Hah? Sinuwun Mandura. Wah, macing. Gong. Sinuwun Mandura iki Sinuwun Mandura. Hah? Sinuwun Mandura. Asem iku lungu Kartomarma. Wow, selip kupinge ora. Sinuwun Mandura to? Mati awake dhewe. Hah? Mati. Kok iso? Durna saka kono, Sinuwun Mandura saka kene. Kono cundha manik, kene nenggala. Waduh. Iya, Tru. Ayo sembuh. Pasrah wae. Ngopo Gong kowe iki? Nganggo keyboard. Kuwi lagu apa kuwi? Ratapan anak tiru. Sedih ta, Tru? Iki nggo ngiringi awake dhewe modar. Oh. Betapa mujur nasibku. Malang, aku seneng mujur. Malang ya ora kena. Ampe nek mujur. Lambemu ora Petro, nun. Saka ndi kowe? Saka Ngastina. Lho, ngopo Ngastina? Diutus Ndara Abimanyu. Abimanyu aku ngutus karo kowe. Nggih. Wis seru ya omongane, Tru. Cetha nesu iki. Heeh. Dupan jasmu kowe. Anggrono sedhi anane ana. Tulung sawan. Kudu kuwi. Iki pantai layar. Aku lagi nyiptake bedayane ora iso ngampung tak pentas ki ya, Tru. Iya. Ngopo Ngastina? Ditut Ndara Abimanyu. Lah ya Abimanyu ngutus kowe ning Ngastina apa? Panjenengan boten prisa to? Ora. Ndara Pandhawa niku pun tigang candra kisah saking negari Ngamarta. Lho. Pandhawa sing 3 sasi nang kono Ngastina. Ngamarta. Nggih. Lah kok aku ora krungu kabar? Mboten ngerti wong ya niku lelu meneng-menengan kok. Iki wis ora tintrim ya, Gong. Atimu. Lagu opo? Lan atiku dadi siji, aku mentaimu. Mencintaimu, cine aja dirangi. Blok ora. Lah terus nyuwun pirsa kali Begawan Durna. Lah ya terus Ditut Ndara Abimanyu kaya nyuwun Begawan Durna Pandhawa teng pundi? Ning Begawan Durna mboten saged paring wangsulan. Malah kula dikeroyok Kurawa. Lho. Malah kowe dikeroyok Kurawa? Nggih. Lah terus dadi perang. Ning sepira to banggane para Kurawa? Nyatane kula ya iso menang. Lah kok kowe iso menang kok mlayu-mlayu ki opo? Begawan Durna sajake ajeng mentala kali kula sinuwun. Mentala piye? Begawan Durna mentala kali kula dheweke nggawa cundha manik. Kula ajeng dipateni kalih Begawan Durna. Wah, panos maning cacaran kertane bawana. Begawan Durna arep mentala mateni karo Petruk kandhang bolong ora lumrah manusa iki. Oh setan kowe.
Bagong, kowe iki ngopo to? Ora nyeneni kowe to? Ora. Wah, tak kira nyeneni kowe. Tiwas tak getak. Wah, ngilangi dramatik kowe cerai. Bagong ngopo? Bagong ngopo? Bagong ngopo? Bagong ngopo? Panjenengan nusun-nusun dikira ndukani kula, kali Bagong digetak. Wo, lah ngempatke karo lafale. Ora wete karo kalimate keparat. Nggih. Lah terus pripun? Minggiro Petro. Cundha maneh mungsuhe Nenggala. Lah rame iki. Prabu Mandura. Nggih. Mlika Kyai Nenggala wonten menapa? Nggo ngembari wong tuwa sing kurang gawean nggawa pusaka tengah-tengah awan ngene iki arep ngopo? Arep ngopo sampean nggawa pusaka? Anu namung mlampah-mlampah nggih. Mlaku-mlaku pripun? Tange kelakone wong nggawa pusaka ping mlaku-mlaku karepe piye? Mesti ditamake wong. Iya, mesti ditamake wong. Nek ngoten ku ya arep namake Nenggala ki ning jadane menungso. Lho, sinten sampean? Lho, lepat kula napa? Sampean nggawa pusaka kula nggawa pusaka. Rasa kok kan gulung diduwa piye? Mboten nggih. Mboten kula sampun ngakeni kelepatan. Singgahke. Nun, singgahke. Dilebokke. Nun, dilebokke. Kowe. Diwerangkake maksud kula. Oh nggih. Oh, wis malah konangan kaya ngene iki. Wong tuwa sampeyan iku lho ngerti, nggawa Nenggala arep mateni Petruk to. Nah, sing nggawa Nenggala sampeyan. Cundha maneh ajenge mateni Petruk to. Sir kula ngoten. Sare kula tak takon karo sampeyan. Nggih. Petruk niku sapa? Petruk niku Manakawan. Baladewa niku gedene sing niki tau tate diwong karo Petruk. Baladewa niku iso tak tiratu mergo labuhane Petruk. Baladewa iso mukti Wibawa Cakrawati bau dodho niku mergo labuhane Petruk. Dadi nek ana sing arep nyekara karo Petruk, sing arep gendak sikara karo Petruk, sing arep tumindak ala karo Petruk, Baladewa ora trima. Nggih, leres menika. Petruk nika ya gedhe labuhe tumrap negari Mandura. Petruk menika ya gedhe labuhane tumrap paduka anak Prabu Baladewa. Mila sapa sing arep mateni karo Petruk padha karo wani karo Sinur Mandura. Lah, sampeyan ngerti? Ngerti. Lah kok sampeyan arep mateni karo Petruk? Kula mengajeng mateni lampune Petruk kok. Mboten Petruk mengajeng mateni lampu ngarepan omahe Petruk. Lah kok dadak nggo cundha maneh? Nggih namung kagem giri godha dhateng Petruk kemawon. Anu mobil arep cepet-cepet ya. Iki ngopo iki? Arep tiru-tiru sampean. Ning kata-katane ora cetha. Ayo Bali. Bali mboten Bali sampean gawe nesune Baladewa. Kula teng negara Ngastina digawe kagol ati kula. Kula sowan dados kono negara Mandura tekan negara Ngastina digawe kagol ati kula. Teng mriki ajeng gawe kagol. Menapa kira-kira bukan turunan wani karo Baladewa? Langsung kan bangsa mawon. Bali nggih
Sing kurang gawean ki Abimanyu. Lho, lah utusan kali kula kok. Lah iya. Mesine utusan karo kowe iki golek pendhita sing luwih ampuh. Golek pendhita sing didaya. Aku kuwi saben dina campur karo Begawan Durna iki kapitayanku sithik karo Penemban Durna. Lah kok dadi dadak utusan sowan Begawan Durna ki nak ngececeh wektu to. Oh nggih. Mangke nek sinuwun utawa Ndara Abimanyu ganggu kula ken matur pripun? Omonggo yen to Abimanyu kon pasrahke perkara iki kalian bapakmu. Lho. Bapak kula? Iya. Bapak Semar? Iya, Semar. Semar ki arep pemidrajate ngaceplik kuwi Panakawan Batur nanging kae Dewa Ngejawantah. Kae dhisik Sang Hyang Bathara Ismaya. Mokal Semar ora ngerti menyang ngendi dununge para Pandhawa. Mula nek nganti Semar ora iso ngandhakake menyang ngendi lenggahe para Pandhawa. Wajib Abimanyu ora trima marang Semar Badranaya. Oh nggih, mboten ming Ndara Abimanyu, kula bapak, kula barang ora bakal trima. Karo bapakne Semar nek pancen Semar niku wong ampuh tenan ya, Kong. Oh iya ta kok. Oke. Ya. Sing ngintip. Ah. Nek ngoten kula nyuwun pamit sinuwun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik niki matur sembah nuwun. Ya mulai ya. Kula tak matur Ndara Abimanyu, ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan Petruk. Sing sayo sing Sritina ning pasewakan Udara piye teko aneh timen ana wujuding manuk dara ingkang niyup sangka Dirgantara prapting ana ing ngarsaning pun Kakang Gusti Maha Gedhe, Gusti Maha Agung lan Maha Priksa. Barep kakangku maragake ingkang lumrahe manuk dara saben cecaketan kalian menungso mesti mabur adoh. Nanging teko iki nyedak kalau lenggahe barep kakangku. Mula takonana apa wigatine. Manuk dara yen pancen sira bisa tata jalma sak tataning jalma wantah. Sira kuwi sapa lan wigatine apa dene prapta ning ngarsaning ingsun. Waduh. Sinuwun sesembahan kula sampun boten wonten mapan malih kinarya pengayomanipun ingkang abdi. Kula menika namung peksi dara limrah. Namung mugi andadosna kawuningan kula menika nilar endhog 3 wonten susuh kula. Ing nembe kula angremi supados sakmangke saged wenteh wujudipun peksi dara ingkang badhe nerusaken dhateng sejarah kula. Sira wujuding peksi dara lumrah ingkang ninggal susuh sababe apa? Teka sira mentala ninggal kelawan susuh. Mongko ndhog ingkang mapan ana ing susuh mau perlu mbok ngremi supaya mbabar wujud piye ing dara. Ingkang kuwi kabeh minangka dadi anak-anakmu manuk dara. Krana anggen kula dipun bujung tuwin dipun oyak-oyak kan satunggiling peksi ageng menika ingkang wujud Raja Wali tuwin Garuda. Sinuwun kula badhe dipun tedha dhateng Garuda menika kala wau. Satemah kula mlajar saking susuh kula. Tebih nggon kula mabur sampun sayah sewiwi kula. Tumunten kula nyuwun tulung dhateng Paduka Gusti kula Sanata. Mugi kepareng mangayomi dhateng kula saking Garuda ingkang badhe mangsa dhateng jasad kula. Mesakaken dhateng endhog 3 ing mapan wonten ing susuh kula menika sinuwun. Menawi kula pejah ateges kula mentala mejahi dhateng endhog ingkang badhe mbabar wujud piye. Lenging saking menika sinuwun kula nyuwun pengayoman. Kula nyuwun dipun ayomi supados manuk Garuda menika mboten mangsa dhateng kula sinuwun.
Manukdara kene nyaketa kelawan aku mengko aku ingkang bakal menehi pangan karo Garuda ingkang oyak-oyak kelawan kowe peksi. Manggahanggra sesumbar lindhu bumi gonjing kumaludha guntur ketuk ing Manukdara wonten dawuh sinuwun apa iki aran Garuda ingkang motho-motho kelawan sira inggih menika ingkang badhe mangsa dhateng jasad kula Garuda sira kuwi wujuding manuk ingkang gedhe nanging sabab apa sira teka ora ngayomi marang wujuding Manukdara ingkang luwih cilik tinimbang Garuda malah kowe bakal mangsa marang Manukdara. Nuwun sewu sinuwun. Menika sampun dados kodrating gesang Manukdara menika kedah dados mangsa kula. Apa kowe ora mesakake Manukdara lagi ngremi ndok cacah telu ing susuhe kudu mati dadi mangsanmu. Ateges kowe uga mentala mateni marang anake Manukdara ingkang isih wujud endhog mapan ana ing susuk. Bab perkawis menika sanes tanggal jawab kula. Ingkang wiganti kula namung manut dhateng kodrating Hyang Mahanasa bilih Dara menika dados mangsanipun ing abdipun Garuda menika. Mula Kang Sangga kuwi aku nyuwun kelawan sira golek manuk liyane sak liyane Manukdara iki. Merga iki sing duwe kewajiban kudu neteskake endhog ing mapan ana ing susuk. Sampun boten saged yen to ora bisa saiki kowe nyuwuna marang Puntadewa. Nyuwuna marang aku. Sira njaluk ijol manuk apa? Mengko aku ingkang bakal golekake waton aja Manukdara iki. Iki mesakake manuk Garuda. Mboten. Kedah Dara menika ing dados mangsa kula. Lah banjur karepmu piye? Paduka sinten? Aku Nalindra Ngamarta Prabu Puntadewa. Walah dalah nyuwun pangapunten Gusti. Najan kula wujudipun Garuda parandene kula menika mangertos bilih Prabu Puntadewa nika Nalindra ingkang lila lair terus ing batin. Panjenengan Nalindra ingkang tansah bebantu dhateng sak papadaning titah. Kula saged nglenggana bilih Paduka ngayomi dhateng Manukdara menika. Nanging kula nuwun sewu. Jejering Nalindra kedah madheg wonten ing adil lan bebener sampun ngantos awrat ingkang sesisih tegesipun ngawrataken Manukdara nanging enthengaken dhateng kula. Semanten ugi ngawrataken dhateng kula nanging enthengaken dhateng Manukdara. Sedaya kedah sak traju lan sak bobot. Ya pancen kuwi ingkang bakal ndak lakoni. Mara saiki coba sira njaluk ijol apa? Sinuwun. Menawi adilipun panjenengan sampun paring panggesangan dhateng Manukdara, mila kula nyuwun dagingipun Dara ingkang badhe kula mangsa menika kedah dipun lintoni dhateng dagingipun Nalindra ing Ngamarta. Arep kakangku. Kowe arep ngopo? Kok Prabu Paduka badhe menapa? Werkudara. Iye. Aja nyaruhe pun Kakang Arjuna, ora usah dadak matur werna-werna. Mbok menawa pancen iki panggasah pangungkaling jiwa tumraping Puntadewa. Garuda wonten dawuh. Apa ingkang bakal sira aturake lan wis mbok aturake marang Prabu Darmakusuma bakal tak wujuti. Ora wegah nggonku bakal menehi ijol daging ingkang bobote padha karo Manukdara. Kabeh dadi srana nggonku ngrampungi perkara iki kanthi adil lan bener. Werkudara. Nggih. Arjuna kula wonten paring ngadhawuh. Golek watu sartane wujuding kayu ingkang dawa. Manukdara iki arep tak timbang karo boboting daginge Puntadewa Janaka.
Garudara wis mapan ana ing pepucuking kayu ingkang wis tinumpangake ana ing watu ingkang gedhe. Garuda wonten dawuh. Muga kowe neksenana yen to nganti abot sisih sarta ora adil nggonku nraju kelawan daginging Puntadewa lan daginging Manukdara. Sumpah ana uripe Puntadewa ora bakal mulya selawase urip. Lega lahir batos kula sinuwun. Nanging menapa paduka menika lahir batos sangenipun badhe maringaken daging paduka kinarya lintu menawi ngantos kula mboten nedha dinten menika kula badhe wejah. Nadyan tekaning mati bakal ndak wujuti. Arjuna kula wonten paring adhawuh pun Kakang nyuwun ngampil curigamu Koko Prabu badhe menapa. Wis to Yayi aja dadak syadi ngregon-ngregoni Puntadewa. Kene Yayi mala gage paringna gunjang ganjing langit kelap-lapaton. Lergin sanging risang mawe gandrung ing Manuk Garuda wonten dawuh. Mara gage wis padakno. Ora bakal aku wegah nglakoni perkara iki. Mbok menawa kanthi kaya mengkene memungsuhanmu lawan Manukdara bisa rukun. Kowe bisa golek pangan liyane Manukdara ingkang dadi mangsanmu. Yata laruta saking godha sang Kurakula. Yen amutusa Sang Sri nyandak ukiraning curiga. Nengke Sang Puntadewa nalika semanten ing pangajap supados tumindak adil lawan Manuk Garuda buah Manukdara ingkang sakmangke Garuda diamangsa dhateng wujuding Manukdara tinumpangake wonten ing sela wujuding kajeng ingkang saged kinarya nimbang awrating Manukdara lawan daginging Sang Prabu Puntadewa. Sigra tinancepake wonten lengen den geret mangandhap temah muncrat ludira mancur kakiat Sang Werkudara wau. Oh kakakku Koko Prabu. Dres kang ponang ludira metes wonten ing siti madyaning Bantala. Parandri datan ngraos sakit Sang Puntadewa. Sigra nyandak lerepaning daging ingkang wis bineset dening Sang Puntadewa tinumpangaken wonten ing kajeng ingkang riyaya tetimbang. Parandring mangke tasih ketingal awrat Manukdara. Sigra datan wigih ringa-ringa nyandak curiga den beset asta ingkang sisih kiwa mengandhap ngantos dumugi tlapakan. Katon malerah astaning Sang Puntadewa wau. Oh asta kekalih abrang branang kebak getih krana kecalan daging Sang Puntadewa tinumpangaken wonten kajeng ingkang kinarya traju parandene kalaning jagat gayaning para dewa kaya isih abot Manukdara ingkang samesinipun awrat daging Sang Puntadewa parandene mangke jroning gumun ing batos angupadi adil lan bener Sang Puntadewa sigra nyandak ponang curiga den tancepake wonten ing pupu den geret mangandhap ngantos dumugi dedengkul katon katingal wus ora jejeg jumenenging Sang Puntadewa parandene datang wonten pesambating Sang Prabu Darma Kusuma. Oh
Suku kiwa tengen wis bimeset dening Sampuntadewa. Namung katingal inggih menika wujuding suku ingkang abrit krana kekebaan getih. Parandening samangke tasih ketingal awrat manuk dara kaliyan daginging Sang Puntadewa. Saya datan kuwasa Sang Werkudara. Wah, barep eling. Wah, aja mati merga kowe ngeboti nyawane manuk dara. Koko Prabu kula nyuwun wangsul curiga. Koko Prabu mugi kula panturi maringaken. Wah, barep aja edan. Pantok puntaning tekad Sang Puntadewa. Asta suku parandening mangke tasih awrat manuk dara sigra nyandak curiga den tancepake wonten ing padharan sumembur punang ludira dawah kalenggak sirna margalayu Sang Darma Kusuma wau. Oh Dewangkara kinggen lir manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu umeko jamratnya maratani ing Werkudara guru akehku aja kuwatir kang dadi atinira. Arjuna kula wonten maring adhawuh ngerti yo lamun ingkang dadi Garuda mau yekti panjenengan ulun wondene ingkang dadi manuk dara mau Kakang Pukulun Bathara Narada ingkang wis sarembug nedya nyoba marang lair batine kadangmu Pambayun ya kuwi si Puntadewa. Wah nanging barep kakangku wujude nganti kaya ngono. Wah, saiki malah tekaning pati. Mboya tekaning pati ulun ingkang bakal ngusadani kelawan kadang kita Darma Kusuma. Wah, Bathara Guru kakekku mangsa Baranga. Bekti kula kunjuk Pukulun Puntadewa mboya ana titah ingkang penggalihe ngungkuli kelawan kita kulub wayah ulun Darma Kusuma sayekti netepi kelawan kondang ngumandhanging Nalendra Ngamarta ingkang lila lair lan batine lila kelawan pati mungkin arya mbebantu marang sak pepadaning urip mula ora jeneng aneh lamun sira tinengeran kang ludira seta Pukulun sedaya namung nindakaken jejering kewajiban ingkang wayah minangka dados titahing Bathara. Wah, dalah kok dadi kaya ngono. Ora ana manungsa apik-apike bebudane ngukuri si Puntadewa mula ora jeneng aneh. Yen to jenenge Puntadewa, Punta wiluhur dewa kuwi wis ngarani keluhurane wae ngungkuli para Jawata. Mula kang sangka kuwi nggih apa ing kita lakoni jroning wana Pringgalaya sayekti anggadhuh kanugrahan sira ulun paringi priksa lamun sejatine Jawata bakal matedhakake wahyu ingkang wiraran wahyu Pura Kencana apa ta werdine ya mung jeneng kita ingkang bisa mangun sawijining negara sasat kaya dene Pura Kencana. Pura kuwi papan, Kencana kuwi tembung ingkang sarwa becik. Mula Ngamarta diasta dening Puntadewa tan prabeda kaya dene wujuding Pura Kencana, papan ingkang kebak kanikmatan karukunan
sarta kebak rasa ayem tentrem ora ana regejegan kabeh mau merga saka panguwasa kita kula Puntadewa lan perbawaning Wayu Pura Kencana maragake tampan ana nggih Darma Kusuma. Bingung ngantos persasat mboten ku ing neraka mboten wangsul dhateng Garing Ndorowati pengajaping manah kula mboten patiya kula badhe wangsul dhateng Projeng Ndorowati mboten pinanggih kalan para Pandhawa Koko Prabu netepi dhateng sasmitaning Dewanggayu kanugrahan menapa Wayu Pura Kencana barep kakangku wis kelakon kedunungan Wayu Pura Kencana jagat Dewa Bathara pun kakang melu seneng pun kakang melu bungah yayi kula mangayu bagya lan ngempil dhateng kamuktening Wayu Pura Kencana menika yayi. Boten nginten paduka Prabu lenggah wonten ing mriki. Rama Kyai Jodiwati Abimanyu ya. Abimanyu anakku nggih Abimanyu. Ngantos bingung para kawula. Dinten sak mangke kula dherekaken kundur wonten negari Ngamarta. Iya nggih cah bagus. Apan wis paripurna gegayuhane wong tuamu nggone gayuh kanugrahan. Lah ra tenan to. Pendak-pendak tindak mesti gayuh kanugrahan. Lah iya, apa ya Tru Wahyune Tru ambuh. Apa gong wahyune? Jumbuh karo tulisan ana ning baliho. Aran Wayu Pura Kencana kowe lah. Wilayah apik iki. Nderek mangayu bagya ndara, nderek mangayu bagya kowe, nderek mangayu bagya. Muga-muga Pura Kencana ndayanana marang negara Ngamarta. Tansah dadi negara ingkang dadi punjer-punjering negara sarta kebaking katentreman kebaking karukunan manunggal tetunggalan nyawiji padha njunjung marang derajating Praja Ngamarta Kakang Semar kula nekseni Ndara.